Lho, iki aku neruske lagu saka Babat arep neng Berbek iku perbatasan antara Kediri karo Nganjuk. Nah, iki sing karo buan. Wonge seneng mau ketemu wong apik meneh jenenge Mas Lutfi. Iya. Buka warung neng Jalan Raya Babat Jombang. Nah, iki aku liwat dalan tengah. Kok nek wis tekan daerah anu tak gawe video meneh neng Berbek. Berbek iki nang ngene Mbak sapa? Neng bapak itu nggone mbakku lanang, Heeh. bapake ora, iku ponakane mbakku semu. Oh, punane Ya, iku sing nang Kediri to, barang. Nah, mbak Karo lanang Oh. saka Kediri barang. Oh, Iku oke. bapake makku. Oh. Sing bojone mbak semu. Oh, dadi iki marani nggone anu bojone Mbasmu. Iki marani ngene bojone mbak semu, Oh, nanging oke. desane ora ketulis ning Oh, oke. arti. Terus sama Kediri to. Oh, oke. Nah, Kediri gede banget. Toh. Biyen kudu jenenge to, dadene Oh. londone nulis nang arti kudu. Oh. Nanging saiki lah jeneng anyar iku Kediri. Kudu Iya. ora ono ning map tok tulis sih. Tak golek. Ora apa? Ora ketemu. Iku tunggali iki. Enak sing kayak ngerti aku to Pak wis. Oh, oke. Nah jeneng kudu iku ora dikanggok kene. Oh. Iya, ing jaman rondo iku ning arkhip. Oh. Nah, nambah koyake nang map. Di jeneng anyar iku Kediri. Ya, wis iku Pak Emakku sing jenenge Kamit saka Kediri. Sajane lairane ning Solo, desa Grogol. Iku desa. Lah menawa ya kok Boleh iso kerjaan atau pindah-pindah toh. Iya. Kok iso pindah-pindah nak dongeng karo anake ngomongnya manggone nang Blitar barang. Lah kok nang arkhip sadurunge tumpake kapal iku diregister dhewekne ana ning kono registrasi kok Kediri. Oh. Iya. Anak aku orang Kediri ya wis bunga ba. Ya kok ade liwati. Iya, nambeke ponakane Basemu iku sing dikono Solo. Iku kerja ning kebon tebu to kono mbeke Maribor. Iku nang sing mbok jeneng iku mau. Oke. Berbek. Berbek ya. Iya. Oke. Kediri Berbek. Ya, oke lur, iya aku lagi nyopir lengga video ngene ya. Sun ya. Iki sing nang dalan bener. Sugeng siang ki aku wis tekan daerah Berbek. Berbek iku ning Nganjuk antarane Nganjuk karo Kediri. Kayak puskesmas Nganjuk. Lah iki Mbak Legiem ki cerita karo aku nek mbiyen mbake salah satune sedulure wae. Iki manggone ning kene. Pripun critane niku, Bu? Oh, mbakku wedok semu sing Nggih. saka Thomas. Nggih. Iku ndok ponakan. Nggih. Jenenge Markati. Nggih. Lah Markati ku tunggal kapal karo Simbah Oh. Semu, ora petu. Oh, Mergane loro barang. Nggih. Saiki ngomong dongangan Mbak Markati saka arkhip, Nggih. dhewekne ning Kediri, Ya. terus jenenge iki Berbek. Berbek. Oh, oke. Iya. Lah iki saiki dhewe tekan Berbek. Iku apa berarti biyen Mbah Kati karo Mbah Semu iku sak kapal sak janji nek cara Suriname to? Ya nak Suriname ya wong tunggal kapal Iya. padha janji. Janji ya, janji to. Janji yo lot kenuwutan ning cara Londo. Oh, oke. Ya toh. En sapa sing ngerti lho, kowe tunggal kapal karo aku ya kowe janji lah ora iso petu. Ya iki mbakku wis Mbak Semu wis duwe anak 5. Terus dhewekne ya nandur-nandur ngono to, Pak. Lah terus di dol ning Solo mlaku. Oh, Mbah Kati kuwi. Mbak Mbah Semu. Semu ne. Nak atol-atol sayur-sayur apa dhewekne sing nandur iku digendong karo tenggo. Nggih. Terus mlaku ning Solo. Lah iku dongengane karo Mbak Markati. Dongengan saka Jawa lho. Nek ngono kowe ponakanku terus mare geblok-geblokan to. Oh. Iya. Nggih to. Terus Tapi panas iku sapuke iku terus oke dolan. Oh, nek jenengan kalih Mbah Kati no wis pun tau ketemu. Markati. Markati. Nggih, Bang. Nggih. Awet Mbak Semu iku nang anu kepingin gone ponakane Markati iku. Iya. Mbak Markati wong wedok to. Lah terus nak tekon aku jek nang SD nang kelas 5 wis Oh. kuat bonceng. Iya toh, wis Mbae gede, gede. ya karo sepeda. Iya, iya. Tak gede kae. Terus tak pun diam, Bang. Tak bonceng. Oh. Ora aku ngajak sepeda saka omah pun bareng. Ngliwati dalan Keramatan Solo iku tekan
Sulan ning dalan Sulan, Celuk ya. Sulan. Sulan ya. Lah mana padha ketemu bunga itu. Ya. Terus aku nang kono iku pasemu karo Mbak Markati dongeng-dongeng, aku terus ngresiki omahe Mbak Markati sapone nomor loro ya ngono. Pripun cita rasake sakniki iso nilai nganu kampunge Mbah Markati? Ah, Pak Budi, aku matur kesuwun Ya, kowe. Aku sami-sami, bisa teko kene Nggih, nggih. ning gone Mbak Markati uga. Ya. Heeh. Oke. Wis kepethuk Ya, karo rasane. Kepiro rasane to? bunga. Kayak tulisannya cetok Aku kayak ya merinding, Dinas Mbak. Kesehatan Iya. Puskesmas Berbek. Oh, Nah, itu. Ya aku merinding sithik. Ya. Ya wis ora apa-apa. Oh, iya, iya. Aku ya melu tren yo iso ngeterke iki. Iya. Ya. Wis iki engko anu apa videone entar tak gawe putrek barang to. Oh, iya. Tapi to. Mula iki mau rapi engko tak ning YouTube gampang to iso di-download barang. Iya, iya, Pak. Oke ya, matur suwun ya.